Jajan sik mak lho. Ese bubayan. Saurunge meluncur iki. Oh, gawene. Oh, bekakas iki. Ketane wis. Engko lak nida dientakno nida dhewe sampole. Kawul. Itu lho ada tebu kayak opo? Ngono tebu. Betul. Kae Yo. iko. Iya. Wae sapa kono kae? Kae wong anu, petek. Kambi, Pak. Tek sapa? Petek buruhe anu. Wis ta. Lho, kondo kono. Garap. Kae wong warung kuwi ya. Warung sapa? Kuwi sawahe wong warung kuwi ya. Pak Karno. Bagus. Mbak. Ayo, Mak, jajan. Garap. Sampole bubayan. Ini ambek misalnya TA, Apa? bojone misalnya TA, Aswal sendiri tahu bombop ini. Bombok. Enjo cepet ngamuk dek, lintang lina. Kadang ku pemulahna. Bol pendi aku no. Ora kidul Kang. Anu lek, karo tebu. Kok ngalor. Ku. Itu apa menjaga. Kantane wek kopek ngono. Oh, itu ada ngalor no. Mas pundi? Iki lho. Ning kono. Enak. Ase. Emang halo, apa nih? Dedek rasane. Enak aja ya ase. Seger. Ngono men tuku maca wae nek kowe. Kebat bloko ya. Ngono. Kayak tahan ki. Panas e. Tumbes. Es batune gak akeh. Nek es teh yo gak gede. Biasane akeh toh. Ndelok jaluk aku. Kedak. Nesang. Ketok. Ana kubuk yo ya ning kono. Manis kok sing gawe. Ning kono yo ya Mak ana kubuk. Ndi? Kok Mbah Jani mang. Gebuke Mbah Jani. Disin. Lanjutkan ke esok. Rambut. Kok ngono kok neh. Engko coba gak prangkole. Heeh. Ben adem-ademan. Nah tinggo tapi nih. Panasen no. Ning ngene kubuk. Gubuk panas ora? Cal narana. Papa atel. Atel pipis. Barang gue. Gak mangi ning omah ora nang niat. Nah doprok kono lho. Masuk gak tahu. Ora lageno. Engka dus omah. Iku lho nganggo banyu aqua engko. Nggih. Dijen. Wes guys tak nebo neh.